pas pacaran kok petean petek hujan. Oh, kantani rebutan. Ini jago banget. Ayo, sama tadi tuh. Proses pemasakan wae kayak mau. Itu orang itu yang wes. Jadi aku Yo kawi wong loro wong telu arep meneng ae nyapa ta bar yo yo kok kok ngomong ae tak harus sabar ora ndora aku cocok ora yo aku cocok paling TikTok doae insyaallah. Dari dirah kok. Entar dirah sing ngarep kok karo sabar ora terno. Dadi pamanku lek sek iki kok. Adine dadi pamak. Adine ngono ae, Mak. Den ketok tewele maksudnya. Dalem arep buah ya. Tak ambek nang sayur. Oh, iki jek ana sek lampu susu ra doyan kok. Iki kapan iki kan, Mak? Kok susu ana teh. Ku panas kok mbek teh. Ada kita kan kita kan kendenge. Masih larut ada mungkin kunci kono. Pambah baik kafe rantai kan. Oh, reaction di syuting bareng. Kendang to. Bu YouTube ya. Ijenan, burungan. Dirajang-rajang. Nah, ada di kandang sapi. Alon-alon to, wis sabar dimenarin kandang-kandang ngono kuwi lho. Arep padol sapi apa piye apa wedhus? Bu, tam. Pokoke sabar ontong kok. Terus jadirmu. Jadirmu. Tak iki ora enak. Ompong. Ompong. Wah, wong. Kutak cilik sisi wong iso sapa. Yo. Ron kalane marep ka lho. Cara kembang. Cara kembang. Seneng kopi ngeten iki kan. Dengi nyaring kopi, ngopi panas, bun rada dang, cuil cuil ngoten lho, nggih kapuk, soalnya nggih panas nih wow, anu, ngopi kopi, senengane kopi, nggih, terus ngopi kapuk.
Amal soe mbuyu ah. Ini tuh lah iki. Di lek gelem copot. Sate ya ora. Ora enek. Mangan ku suruh. Di jandakne. Caket ngendi. Pasangi. Aku mau pasangan kok gitu. Kan benten-benten nenten sing anu api. Gila lakoku. Wow. Amit. Ini mengganggu. Halo. Halo, guys. Pasar Mewel. Pasar Mewel. Go. Saya ini. Pak. Aku mau Pak ya. Saya mau mati. Jangan beli terang kok. Kalau udah mati itu. Sampai aku tuh yang aku pengen mau masuk gue gitu. Aku deh. Karena cel. Mas Abrin. Mulak sambel. Ayu ni dek, mbakku. Mbak Sup. Wah, tukang adang Mbak Sup. Wow, jangan-jangan raksasa. Raksasa guys. Raksasa apa ya? Cek pisan. Ada mami. Anak cewek guys. Wow. Nawang sami ora bagi kancane. Berangkat-berangkat.